Ngene. Nglek negara Ngloji Tengara kuwi apik-apike tanahe ditanduri pari. Utawa Ngloji Tengara kuwi apik-apike lemahe ditanduri bangsa tetanduran kaya tela lan sak piturute. Mula kawula sak negara Ngloji Tengara kene iki aja nganti nyirik marang dedaharan utawa panganan sing metu saka wulu-wulutuna Ngloji Tengara. Inggih mekaten. Merga nek nganti para kawula iki padha ora seneng karo wulutu sing metu ana ing tanah Ngloji Tengara, terus mangane wae dadak tuku saka kono-kono, tegese dhuwit mau ora kok bali marang negara Ngloji Tengara. Ning dhuwite kawula mau metu saka laladan negara Ngloji Tengara, tegese nyugihke wong Jaban Rangkah, nyenengke wong Jaban Rangkah. Mula gandeng kabeh padha manut marang pernataning praja. Negaraku dadi sugih, ning ora kok aku diwenehi dhuwit saka negara manca ora.